Nanti orang bisa beroperasi ya mikir itu ya apa. Iya. Berarti nokusna nih keimanan nih kalau Gusti Allah. Jenengan kenal niku apa? Kamu kenal? Apamu? Ya kenal. Al-Atos. Iya. Kaya wong sakti. Tapi pribumi asal komentangi daerah gunung. Pernah mriki Mbah? Silaturahmi mriki Mbah. Pernah. Iki desa Petang Mutiara niku leras bener. Nggih, bener. Artinya ngoten leras sebabnya kepalang. yan Keagamaan terjun ini masalah dunia tok. Yang kini betul. Ya, kayak gue. Nggih. Kayak ngomong Abu Hasyim kemarin kan jangan apa tak sampai kena. Tak gamblang nak. kan pesan apa niku jenengan bahagia masyarakat. Nggih, Mbah. Hari kaya nyongta pesen karo kon kabeh ari wong sing ora meneh panjenengan pesen. Ya, pesen karo satu iki sing kumpul kene. Nggih. Ya kan kasih Pak Jumat. Nggih. Berkah baru luar biasa apa meneh kocap mau kan mati ning tahun. Nggih. Pan mati ning tahun, mati ning bulan ning 2025. Sing kocap 5 kuwi 5 waktu. Lagi kontak wasiat kabeh gelem ora paling kula pengku ya monggo. Pripun wasiatan apa? Wasiat pesen. Ngakehno dikir ya dikir sholawat. Sholawat Nabi pun gampang iki. Pas balik ya om. Wani wudu sampai hajat njaluk sakarepe Gusti Allah. Sholawat Nabi ping 1 siji. Tak rewang hitungan jaluk Gusti Allah. Ben kok padoni rezeki sing gampang. Kali panjenengan kasih halal ya. Nggih. Kaya kowe. Ben kenanggo ke depane kabeh. Nggih. Ya. Ya puasi. Sholawat Nabi ping 1 siji. 100 bae ya. Ya balikan sih kene kok harus bubar. Ya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Hari selawat sikit lah, kue kocok paling menarik. Tapi dia orang kuein. Ya. Iya, tak kuein. Kuein nopo kalimat nopo Mbah? Selawat kuein sama rewang itu ngatak jagung kali Gusti Allah. Nggih. Khususnya wong samenen iki ya. Iya, wis sampeyan baru pada nang wong Serandu. Wong Serandu iki kangelan. Iya. Kita buang Serandu, buang anak wong Serandu. Buang wong di Bawis. Iya. Kayaknya pesannya sih, cuma yang kata dia ini sakit dia malam Sabtu, ya, anggap mungkin ngerti, ya, alam gaib dia lagi pada di kuda-kuda, nah, dia pada sempol sing bumi, sempol sing angin, ada sing limbah ke wit-witan tiput, nah, dia lagi pada donga, lagi pada donga ke, pada donga, berarti nggak malam Sabtu akeh pada wong donga. Ini berulang sengaran Jumat Kliwon badan mau ditahu. Iya Mbah, benar. Pak Jumat Kliwon niku badannya makhluk gaib, benar. Jumat Kliwon. Nggih. Wis sing jelas we kudu mau di badane makhluk gaib. Terus sama anak etungane. Anak etungane? Jumat Kliwon tibanin pas bulan Rajab. Nggih. Jumat Kliwon tibanin bulan Rajab. Nggih. Aku badane ning bangsa makhluk ora apa. Ki angger tibane ning malam suro Rajab. Oh, itu fitri. Ibaratnya kayak aku ya. Kayak Rajab surat apa kayak ada itu fitri itu ada orang suenel ya. Kayak aku wis ngasih itu jelas. Nggih. Mbah Hasyim niki umure pinten, Mbah? Ya wis ora tahun. Wis tua ya, Mbah ya? Wis tua nemen. Nggih. Wis tua nemen. Bukannya kayak nyong pada ngiling nak ya. Kenal niki, Mbah? Niki nyong ya mampu angine ya si santrine. Habibmu ya mampu sih. Mampune kan pandan. Nggih, kula sih kula Konya mampu pandan kan kayak sungguh saiki kok siar di lembut di barang-barang ini makan aku pandan kan salam kok dumateng wong sing ahli kubur sing katon anggarana pandan langsung metu alam